Ya mati-mati bekti kula. Ya Bagong ndak tompo. Pirang ece lho. Wajabnya wajabot untukmu. Wonten menapa Pukulun? Nala Garing pripun? Aku entuk dawuhing Wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning Kahyangan, tak cemplungke ning Kawah Candadimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karo ping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadiwati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brama kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa Nala Garing.